panjenengan Kanjeng Rama. Suwan kula wonten ngersa panjenengan alis sampi kala namung sungkem kula konjuk Kanjeng Rama tampa kosok baline pangestune Rama bali tampana. Sangat anggen kula mundi gindadosaken lungguh sing prayoga kestaken dawuh ibune putramu Handaka disawang. Bocahe bagus dandane besus pakulitane musus gadah pindeksa cakrak baguse Handaka turah-turah coba disawang sing permati Handaka putramu. Sampun anggenipun alenggono kalian Kang Putra. Ya wis, ya. Nuwun sewu Jiramani. Kepiye Bu? Panjenengan nika tiyang sepuh nanging sing ora iso dadi bapak. Lho. Monggo dhisik to. Mature coba diambali sepisan maneh mau piye? Panjenengan nika tiyang sepuh nanging sing ora iso dadi bapak. Lah iki apa? Tiyang sepuh ora iso dadi bapak. Iki karepe piye? Tur buktine apa ibune? Buktine Ramani. Panjenengan nika tiyang sepuh sing boten adil. Ora adile? Panjenengan nika tiyang sepuh sing banci banci adil. Mongko putra panjenengan nika boten namung Handaka. Putra panjenengan nika kalih lho Ramani. Ya. Setunggal dawa ingkang mangka kalih Handaka. Nanging yen napa panjenengan nika tiyang sepuh sing beda kasih. Tiyang sepuh sing Duka sapenah-penah kalian ingkang putra menawi Handaka sabundhitenipun tansah panjenengan wujud panjenengan sanjung-sanjung panjenengan arep-bono nanging Ramani menawi legawa sabundhitenipun tansah panjenengan Matur kepenak-kepenak kok ganti nangis. Mesti saben matur perkara legawa. Ibune mesti nangis, nangisi legawa. Bu, mbok tangis ana sedina ora meneng upamane. Ibarat anggone nangis luwe nganti asat. Legawa kuwi ya panggah legawa, bocahe kaya ngono, wujude ya kaya ngono. Cukup. Aku ora seneng diagong karo wong nangis. Wis tuwa barang ijeh nongak nangis. Bu. Dadi kita. Ibune ndakpo aku jejere wong tuwa ning sing ora iso dadi bapak. Mergo bapak sing ora adil karo anak. Bu, upama ibune ndakpo ngono, pancen ndak akoni. Yo, ini yo. Upama aku kaya ngono kuwi ana benere ana empere. Mergo padha-padha putra, padha-padha anak, bocah loro, legawa karo Handaka iki beda. Bedane bumi antarane langit. Sing siji Handaka bocahe bagus, sing siji legawa bocahe elek. Elek cacat sarambuning awak. Iki legawa. Mula aku iki isin jejering aku patih ndarbeni putra cacat rupane elek kaya legawa. Aku isin mula ngene. Ben ora ndedhawa wirange wong tuwa. Mergo kahanane legawa sing elek. Legawa ben ora kluyuran, legawa ben ora metu-metu, legawa wis tak gawekno panggonan dhewe. Kandang kotak lho. Engko ben dinggone legawa, ben dikancani bebek, manggone ning jero kandang. Ora entuk metu, ora entuk kluyuran. Iki legawa. Dene Handaka. Wele putrane Rama sing bagus dhewe. Kowe bakal tak calonke
bakal tak pamerake oleh Kraton Daunmulan. Idep-idep takjak seneng-seneng kelencer nyang kutho. Kalih kelencer Rama. Iya, tak ganteng jare. Peringatan kula nyuwun pamit badhe murugi kalian Kang Mas Legowo. Handoko. Handoko. Meneng kok iso arep ning ndi? Badhe murugi kalian Kang Mas Legowo. Lah arep apa? Kersanipun derek kelencer. Lho, sing lunga kelencer iku sing ganteng, sing apik tok. Sing elek ora entuk melu kelencer ben dolanan ning jero kandang karo bebek. Mahar juga. Romo tak katut sik. Bagene Legowo aja diomongi. Dan cilok. Niki Handoko. Ibu nyuwun nggih senajan to ramang kaya ngono, patrape tempat kadang Legowo. Ning kuwi aja nggih tak piye wae Legowo tetep sedulur kula. Kanjeng. Sinaosa kahananipun Kang Mas Legowo kados nanging kula tansah tresna kalian Kang Mas. Oh, kaya ngono matur nuwun sanget. Niki Kang Mas Legowo. Ibu. Nggih. Teng tanggal ke. Sampeyan mau arep nang ndi to, Bu? Sampeyan mireng napa Kang? Arep rencer. Jadi Legowo iki krungu to. Yen Rama iku lan kadangmu Handoko kuwi arep rencer ning Kraton Daunmulan. Kula kowe ndelek. Ning nderek. Mestine sampeyan bakal digandeng Kanjeng Rama lan jalaran sampeyan putrane Rama lan Bener nggih. Entuk nggih. nggih Ini mawon. lho Legowo yen kepengin nderek rencer. Yen nyandang nganggo kaya ngene ra yo ora patek disaringi sandangan sing akeh nggih. Ijin Kanjeng. Entuk ndelek. Bareng nderek. Ning sareng sandangan dhisik cemen mengko yen kemeto ning Kraton Daunmulan ora kesini. Sanes mawon kula duluke sanang busana kali Kanjeng Rama menika tasih ninggal. Tapi salah Gandane kok yo wangi. nggih ramu kok senggal kok. Mengko Rama duka. Tak sampeyan mawon. Tak apa yo. Boten napa-napa. Allah. Kenapa to Kang? Rampung tak bebet iki mau. Iki alon adik. Alon aku. Bu, Wae to Handoko. Pikiran kok. Pikir iki. Cantuk tekan. gandane kok wangi ngene to. Senggal wangi. Putraniku dereng salin sandangan kaya ngene kok katon bagus. Dadi nang kono sawange sapa bumi. Tapi sampeyan kok Oh, iya nggih. Cacak ampun ngapusi ya. Kurang ngapusi nggih. nyatane sampeyan iki bagus tenan kok. Ora ngapusi aku. Mungkin sampeyan Handoko! Bu! Lama. Handoko! sekitar. Handoko! Bu! Nggih, Rama nggih. Ngomong langsung! Nggih, monggo-monggo ramane gantian mawon nggih. Apa wis bar siram? Oh, Awak seger, ayo ke dan budal nang Daunmulan. Mumpung Legowo ora roh. Monggo, Rak. Ayo Daunmulan. Monggo ramane jarene arep ndang. Kusik. Bu! Ya, Bu. Tak tinggal mlebu delok balik metu kok dadi ngene iki piye iki? Wonten napa? Kena ono ambu ora enak, gondo ora enak iki ambune apa iki? Iki ketoke kaya batang turut iki. Wonten ing dalem kematian mboten wonten batang kok ora. Nek ora ono batang sing ambune ora enak, apa Bu? Lah nyatane kula nggih mboten. Oleh ibune sing ora enak. Mboten. Bro adus. Mboten kok ramane. Delok. Lek pun. Penjenengan niku lho kok malah aneh-aneh sing gondo. Ya. Lah, ora enak ning ngene lho. Lho iki lho ngene. Tinggal tinggal mawon. Handoko ngene kono. Kali kono. Neng kene ae. Kamane. Iki arep tak golekane badang. Mboten dadi jalan mawon mboten. Mengko dhisik tak sikut disandeng kok. Kene iki arep goleki batang kok iso lho. Cuci nopo, Kanjeng?
padha wedhus. Rumangsaku batang to. Tak dudul jebule urip. Urip, Bro. Iku mau kewan apa? Ambune ora enak. Rayu rene. Ana boten wonten. Ana ora, Bu? Boten ramane. Ana ora, Bu? Boten wonten apa-apa. Ngaleh. Lho ngaleh kene. Ngaleh kene. Ngaleh kene, ngaleh. Lalu playune rene kok kondo ora ana iki. Lho, ana tenan. Handoko. Balik. Monggo Kanjeng. Handoko dhewe. Dhewe tak gedhe. Gandengan karo ibune kok terus. Ajar kendel dhewe. Ngono. Bu. Nggih Jawa ramane. Ele. Kula. Elon. Aku nelon. Nggih ramane. Elon, Bu. Elon. Ya itu. Napa kok jenengan iku lho, Nggih? Ibune mikir, ibune ngalih. Jebule legowo iki mau. Jebule legowo to. Layak. Kene. Kene. Legowo kene. Lugu. Mundur. Panggonamu ning jero kandang. Dolananmu karo bebek. Lho kowe kok ucul, kowe metu kok kandang, terus keluyuran sing perintah. Sapa? Tangan. Kamu yang Jawa iki dirungu acing. Duwe kuping kuwi kok ngomongane dhewe ngomong. Kepengin ndi? Ndi? Wes. Kowe iki wis sangat dianggap lorati. Kandhane wong tuwa ora satekne. Lho, iki apa? Apa? Dolanan apa? Ngene iki dolanan apa? Dolanan apa iki? Tebut, Pak. Tebut. Iya apa? Laler. Gorokmu kuwi. Ilmu laler. Ini. Apa? Ini sakit, Pak. Soalnya dolan wae iku. Nek iki Ampun, apa? Ampun. Ampun, apa? Ini sakit, Pak. Ampun, apa? kowe. Ini nangis. Kakek nangis di badan. Meneng ora? Tuh. Kowe kok nganggo sandangan aku iki olehmu kok ndi? Entuk amu kok ndi? Hei. Entuk. Romo mundhut iki kanggo kowe. Ben kowe tambah bagus, ben kowe tambah ganteng. Lho kok malah sing nganggo legowo iki piye? Iki piye iki? Dilebani. Ampun, Aku dilebani. ampun. Ada dilebani. Buduli. Jawab. Dilebani. Kowe tilas boroke kantil kabeh iki nek dinggo wong liyane nulah. Gembas Romo. Kowe balik ke kandang. Balik ning jero kandang dolanan karo bebek, iki tak obong isik mundak untuk kate nular. Penyakit nular tak obong isik. Ora entuk, Bu. Ora entuk ngancor, Bu. Legowo njaluk mangan, muga rampung mangan legowo balik nang kandang aku. Aku diiwangi.
Bapak kok kowe meneng ae. Mboten wangkel Kanjeng Rama. Awakku nganti kembung ngene lha kowe meneng kembangane aku. Mana dulu kok pengen bilang ibu nih? Bilang ibu ae. Pun amanah. Nggak usah gitu. Aku ini kadang musuh oleh Sekecake mengketan kowe. Ora apa-apa ya. Sampeyan iki milih tenan. Aku mangkel bebek kok. Semau gak makan bebek. Oh, nek mawon. Wis kok kene nanti. Lombok. Kanjeng Rama sampun tilas. Lombok gak mati aku. Orang ya. Kita harus milih kan. Oh. Bune kono. Ibune kono. Bener ngene. Wis sampe to ngene iki. Wong tuwa didik marang putra kaya ngene iki. Arep dadi bocah ugal-ugalan. Arep dadi bocah aman. Arep dadi anak manja ngono apa piye? Wis gedhe makmu dadak didulang. Ulang-ulang apa ngono kuwi? Tuwa ora takanan. Balik. Balik. Pipis. Balik. Pipis. Balik. Blek, Pak. Wis gedhe. Maem dhewe lak yo iso. Kok manja temen, alman temen, maem njaluk dulang, madhep rene. Lho, arep kurang ajar kae. Arep kurang ajar, arep kurang ajar. Empuk. Ngene iki, sing mbok senengi ngene iki, dulang iki. Iya. Iki. Tidak. Ora. Ora. Tidak. Mun. Dun. Dun. Mam dhewe sapa ora? Yang luwe mam dhewe sapa ora? Ora dadak didulang sapa ora? Betul luwe. Nuwun mam. Mame kono. Kono lho, mame kono. Gone kepenak adem lego gone. Kono, kono. Kono, go. Mulai bar mam balik ning kandang, ngerti ora? Mam. Mam kowe. Yo. Mam. Jadi mam. Sampun. Sampun Kang. Masih kamu sampun Kang. Ibu ni. Orang tolong ibu tolong. Ayo mam. Masuk. Mama kalau mau nanti kesuwan cepat. Koyo bebek kalau makan cepat sorry. Rama tulungi le. Segala Rama
Bocah dilegowo. Bocah endi? Rene. Kowe Rene. Rene. Kowe tak kok nulungi, kok malah aku mbok jomplang kok kursi. Karepmu dhewe apa ana sing ngajani kowe? Ana sing kongkon. Sing kongkon sapa? Kudu diri lho, Pak. Sing kongkon mbok wedok-wedok iku. Jebule wong wedok-wedok. Dah. Mun ada tehnya apa? Romo arep janjian legowo derek. Derek, Pak. Yo, Romo sayang kowe. Budak diamuk. Takjak kelencer. Atur nuwun. Batus, Jalan. atus dhisik lagi kelencer. Nggih. Ning kene tadi tak dusi. Entok lencer. Lencer. Artinya langsung. Ayo atus. Ayo atus le. Anjot. Ortine golene klo legowo arep atus. Ayo. Sekolah Tunggu. Bapak sayang anak kok. Lah sing urip pundi to, Romo? Piye? Sing urip pundi? Ala di sini ini yang bersimbol barang. Dia kan biang sapi dah. Apa nanti to, Romo? Aduh saya, tenang dong. Kotaan, Pak. Kotaan. Piye? Kotaan. Loh. Legowo!
Tunda tatak, Pak. Yo, kene. Wes, Mbon. iki ora. Mbon welas, Pak. Kowe iki anake Pate. Bapakmu iki duwite pirang-pirang. Kowe aja medhon njaluk duit nurut-nurut. Arep isin di sini wae. Saru. Nggih. Tak gawakno aku. Tak gawakno aku. Legowo ora ngarah wani njaluk. Kesuwane aku. Itu sudah dibawa. Ini duit iki pen gonen mangan nganti sak matimu. Ampun, Pak. Mergo sesuk ora iso mangan kene. Wiwit saiki aku rasu tindakku anak karo kowe. Duit, Pak. Duit. Pak. Duit, Pak. Ngan Yo, iki Pak. Ampun, mergo kowe anakku anak. Mapan urip padian liat. Boten. Kowe